jam 11 mungkin aku buat tinggal deh. Kak, Kak Sitos. Masa? Iya. Ya wes nek. Duh, senyume. Ijone no. Jangan sampai hilang koyo ngene, Mas. Ngono ya. Sa. Jam 11 bengi aku mbok tinggal no. Mbok tolak tanpa sebab sing pasti. Larani bosan aku kadung sayang kadang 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 lengamu tadi traumaku ngini jangku hademi angin wengi teko ngancani aku kelangan konco cerita jane namung masalah tresno tapi koyo loro. Sawah
iki namung masalah tresno tapi kaya lara. Yen akhire wirang ben wirang bisa, yen akhire lara ben lara tenang. Opo tulos wes kari sing salah tresno tapi kaya lorong.